Setiap sore jatah burung terucuan dengan 5 ekor ular Hongkong ini lor. Ini 1 2, aduh rada angel iki. 3 4 5. Oke, alhamdulillah sudah. Ini terucuan ring 13 iki lho. Tangger esuk karo awan ngono wis. Diguwa jenenge di nggon rame karo dikeploki apa disisoti ngono wis gelem langsung muni lho. Lumayan kendel lho dibanding dengan terucuan ring 12 kan lho. Sing ring 13. Alhamdulillah wis kena nggo rungon-rungon, kena nggo hiburan lho lur. Untuk settingannya ya gur pagi sore ngene iki Hongkong 55. Karena pas duwe ya jangka apa jenenge pisang. Sama 3 hari sekali air asam gula Jawa lho. Pokoknya nyenengke.